Merocot piro? Loro. Apa Mas? Kenapa Bapak Siji, loro, telu, papat. Allah. Dikondurno. Nek siji semenit dadi 4 menit. Mergone taruhane sik akeh. Yang pangapunten sing aku ya perlu perairan, ya perlu Ya, kagem dinas pengairan monggo niki mesakaken kanca praja. iya. Ditangin lu. Yo men sirup sik yo. Nganggo sirup. Iya. Ngono ya. Iki anak murid. Dolen ya. Sing ditane melek Pak Guru. Oh, sing dadi Komi Jaya sing gini. Sira mbiyen dadi apa, Mas? Awar-awar. Jebul awar-awar. Ya, bae ngersake apa? Piro ta iki sing kelebon? Papat. Papat. Eh. Ditakoni Mbak Kawang. Nek iki mesti ora neko-neko lho. Nah, belum kok. Itu karo nek nur seneng tuh. Nur sing ngedem jaluk apa, Mbak? Ah, jalukane lemah-lemah. Nur meneh. Helikopter. Jaluk kawin. Dibawane nganggo garingan. Nganggo garingan. Ini bawa tolak-balak sari rayu ya. Tolak-balak sinden papat bawa kabeh garingan. Aku kok tak nganggo pucuk. Anak itu. Nyambane iki kok ya karo didemek rono. Mau juga, Mak. Lupuk tepilahe kabeh jen Jinang buri dinas. seteng katang turun Luhan lan ono wani. Terus Bani apa mak ente maling aku tandane mrewak mani guna dudawa mata sino tunggal murid aja jirit, tunggal guru aja ganggu, tunggal bojo aja bodoh, tambah ketok loro lunga. Hati ditambali. Yo yo yo. Jadi